benjut, paham? Coba 1, 2, 3. Nah, kalau kau ini sih. Mahadana dan juga Mas Ayah bisa ambil dokumentasi ya. Yuk, jambu, ceblok, benjut, peng 5 sing cepat. 1, 2, 3. Kok banyu ya? Jambu kok banyu. Yuk, 1, 2, 3. Kok rono to barang. Sik to sandinge iki. Kuwi jandinge sing benjut iki lho. Yuk, 1, 2, 3. Jambu ceplok benjut jambu ceplok benjut. Ya iki jambune blotong ya. Ganti sing iki. Jokowi tananan. 1, 2, 3. Jambu ceplok jambu. 1, 2, 3. Jambu ceplok benjut jambu ceplok benjut. Jambu ceplok benjut jambu ceplok benjut. Jambu ceplok benjut. Nah, iki kayak keliru saontos. 1, 2, 3. Jambu ceplok benjut jambu ceplok benjut jambu ceplok benjut jambu ceplok benjut. Ini karo muner-menene. Aku pengeropo urung karo ngucul-ngucul suwang ini. Suwamu rasa diucul-ucul ya le ya. Wis tok nang ngene. Jajal kowe, wingking ini. 1, 2, 3. Ngentutmu iki. Jambu ceblok benjut kok ngentut. Yo kene, pisan gas. Jadi aneh sopo to iki? 1, 2, 3. Kok pakai ngentut aja, jadi bocah tukang ngentut apa piye to? Jambu ceblok benjut ya. Ayo. Yo iki sitae Deril, semangat ya Deril ya. Jambu ceblok benjut. Jambu ceplok jembut jambu ceplok jembut jambu ceplok benjut jambu ceplok jembut. Deril yo sandinge sing blotong iki lho Deril iki. Jadi sandinge 1 ya nembak yatim semangat. Engko awakmu malah kleru wae jajan aku. Kamu ki dodalan to. Enek peleme. Lah yo sik topine dilane mencel ya. Calon ustad lho iki. 1, 2, 3. Bu becak bu. Wah, bocah kok pinter man. 1, 2, 3. Bu becak bu. Pisan gas. Bau ket bu. Wes langsung tak wae hadiah aku gentenan kancane. Cik dari sini. Loh, ini kan sampai hadiah toh? Oh, wes wes. Ini tak kasih mobil Avanza. Ini kontak jerone ya. Dibuka. Lek wis adzan salat maghrib kulon kono masjid to. Lah kok lek wis Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kayak bukaan ya. Ngojo dibuka nang kene. Avanza. Iki tak kasih kulkas 2 pintu ya sayang ya. Nanti buat simpan buah-buah ya di rumah ya. Wah, pinter. Iki disulap karo Mas Tobel. Iki anak tukang ngaret lodalan itu bapakmu. Aku hafal lagi. Gitu. Ayahmu namanya siapa? Iki piye to bocah iki ndek bapakmu? Bapakmu sapa? Ayah. Solikin. Wah, alane Pak Solikin to we. Kenal bapakmu anakku besti ya. Nyoh, tak kasih motor GL Max ya iki balapan. Bangsa. Dijupuk ya. Kene iki. Iki Balura, iki tak kasih. Tak kasih Magicom ya le ya. Nggih masak karo mamah ya. Ini. Yuk. Ini Deril tak kasih truk ya le ya. Jenengan kan karo barongan ya. Pinter. Ini. Iki lho menintut ala hadiah. Bocah kok pinter iki. Toke. Ini. Loh, tangane tak lah. Sik, kita doakan adik Risa semoga nanti menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa dan agama. Amin Allahumma. Wes kene. Foto sih. Aku yang mau foto tuh, Bos. Oke.